apik kuwi. Ning aku kan alasane kan nenek, kowe aja kesusu sik to, aku tak omong sik. Yo. Aku mergone masuk angin, ya to, terwayudan, ora terang-terang. Nah, yen iki sing cedhak imbo iki. Nek iki udan. Oh. Aku turu jam 6. Terus. Tangi jam 10. Arep rokan ning nggonanmu tambah. Aku wedi nek wis gebar. Piye? Salah kuwi beneran. Kowe ora teko. Lah kok iso? Apa-apa biasane iki bungkusi ning pawon kuwi. Mulai nek. Ora mungkin. Ya ora apa-apa, aku ora teko ora golek suguhan. Kowe iki wetengmu peteng mejikom mangane kaya aku. Modal wae. Ora ngono. Biasane kowe bungkusi. Ya to, kok mulih. Renek, nggo sapa? Ana kowe ora gelem lho. Ana mosok ora.